sama Anda semuanya. Mas, oh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah nadyan kahanane bubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngajarine saben dino Spesial buat Bapak Haji Suwana dan juga seluruh masyarakat seluruh Suwana, terima kasih. Buat Etan Kali, Pulau Kali juga thank you.